Ah, ngopo? Alasane kok seneng bodo ki lek ngopo? Gak Cepet. ngerti. Apa ora ngerti, Pri? Wah, Ditung tekan 10, cepet. Siji ngopo? tukeran di anyar. Pindho. Hmm, tuku Apa? sarung. Sarung ge apa? Dinggo. Dinggo? Maksudnya gawe apa? Turu apa gawe lap? Kayak surat id. Ge surat Id. Ya, betul. Yuk, Ping telu? sungkem wong liya. Karo wong tua sungkem ora? Sungkem. Enggak ya, bener. Papat? Hmm, Ngopo? Kok iso seneng Idul Fitri ki ngopo ngono lho. enggak kuwi tok. Liyane ra ono. Nono. Kayak Pak Ming papat tok kuwi. Heeh. Oh, berarti ora doyan mangan roti. Mangan. Seneng ora kuwi? Seneng. Lah berarti ping 5-ne apa ping 4-e apa? Ping 5-ne? Mangan roti. Nah, wis. Terus ping 6-e? Ping 6-e apa? Isih ana kuwi. Madang. Madang apa? Madang sego jangan. Enak apa ora? Enak arek pitik. Ping 6 kuwi, ya. Ping 7. Ngadot jangan arek pitik. Kuwi kok kuwi meneh. Aja kuwi meneh kok. Ngombene apa? Sirup. Eh? Wedang sirup. Jangan sirup? Wedang sirup. Oh, wedang sirup. Ora wedang sing kemranyas ora. Keri. Nek wedang kemranyas iki jenenge wedang apa? Anu apa? Apa? Hedal. Sing kemranyas nang ilat iki wedang apa? Workarsbet. Eh? Ya utuk. Coca-Cola. Coca-Cola. Nek sing marake doyong wedang apa? Apa? Sing marake undase doyong. Eh? AM. Wis tau ngombe? Urung. Eh? Urung. Aja ngombe AM. AM ki ora apa-apa. AM ki. AM ki singkatan saka apa to, Ndre? Bro. Eh? Ngerti ora? Ora. AM kuwi air minum. Hmm. Wis kita. Wis. Ya, wis.